Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli badrin wa ahli hudin wa khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin Sayyidatina Khadijah al-Kubra, Sayyidina Syekh Abdul Qadir al-Jilani, Sayyidina Syekh Abil Hasan Ali Asyadzali, Sayyidina Syekh Wajirullah Ahmad bin Isa, Sayyidina Syekh Hakim Qaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, Sayyidina Syekh Abu Bakar bin Salim Fakhrul Wujud, Sayyidina Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani, Sayyidina Syekh Abdullah bin Alwi Al-Haddad, Jami'i Masyayikh Thariqah Naqsyabandiyah Khalidiyah wa usulihim wa furu'ihim wal muntasibina ilaihim wa ahli silsilatin Jami'il awliya fuqaha qurra muhaddithin muallifin mufassirin Sanna Ruhi Syekh Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Malibari Jami' awliya Itis'a Sun Syekh Ja'far Shadiq Waliyullah Sayyid Umar Syahid Waliyullah Raden Syahid Waliyullah Sunan Bonang Waliyullah Jami' awliya hadhil balda wa ulama'iha Sanna Ruhi Sayyid Muhammad Maliki Sanna Ruhi Mbah Zubair Dahlan Ramuki Arwani Amin Mbah Maimun Zubair Habib Ja'far Al-Kaf Ramuki Mas Kahin Ramuki Ahya Arif Ramuki Ahmad Muhyiddin Ramuki Hisham Ramuki Hambali Sumardi Ramuki Turehan Ajuri Ramuki Abdul Rahim Ramuki Abdullah Salam Ramuki Ma'mun Ramuki Mansur Ramuki Fakih Imam Ramuki Zaini Bani Masyian Bani Faimah Ramuki bin Sahil Ramuki Ma'ruf Asnawi Ramuki Ma'ruf Zubair Ramuki Ma'ruf Irsyad Wazajatihi Ramuki Abdul Rahman Wahid Habib Salim Al-Idrus Habib Syakaf Al-Mahdi Ramuki Asrari Ramuki Yasin Jalil Ramuki Izal Mahfud Ramuki Mahfud Duri Habib Hasan Ramuki Habibullah Ramuki Munir Hisham Ramuki Majid Kamil Agus Roba Banyak Ismah Ramuki Hanif Musleh Ramuki Insya'arani Ahmadi Wazajati Ramuki Dimyati Ra'is Sanna Ruhi Walidi wa Walidati wa Walidai Zawjati wa Khalati Aminah wa akhina wa wi wa zawjatihi wa jami'i ahli man hadur hadal majlis alladzina sabaquna bil iman Allah yadawashahum birrahmah wal maghfirah wa a'ata alaina barakatihim wa asrari manakatim ja'alana wa auladana wa ahlana wa ummata sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadin muhtadin baharin muttaqin salimin ghanimin mu'afin min kullil balaya dunyan wa ukhra al-fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin bismillahirrahmanirrahim qala al-muallifu rahimahullah ta'ala tasih bab sunnahe wudu kalau winane sampun dugi donga ba'dane wudu qala Rasulullah dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manutai sapa wong tawaddo aiku wudu sapa wong fa ahsana mongko nuli bagusake sapa wong al wudu ing wudune sapa sing wudu kanthi bagus summa rafa'a nuli ngangkat sapa wong basarahu ing peningale ila samai marang dhuwur summa qala nuli ndonga asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma ij'alni minal mutatahhirina waj'alni min ibadika sholihin subhanakallahumma satrasibun
Endi mau kutiba mongko dicatet apa wudu sing komplit sadungane mau dicatet firaqin ing dalam kertas summa jumilan nuli didadekake apa kertas sing ditulisi ibadah wudu kanthi sempurna fi tabain putih kan gini gile nopo ngandhape ya orang podringan aja gile ngandhape berarti terus kira ila akhiri futihat sapa sing wudu kanthi bagus sempurna terus ndonga dugi niku wau futihat mongko dibuka lahu kedue wong mau sama niatu abwabil jannati apa wolune pintune swarga ben nate kula terangaken nek pintu swarga niku 8 nek pintu neraka niku 7 sebabnya napa menungso iku apik eleke tergantung gauta 7 mata loro jangkem kuping loro tangan sikil loro-loro lajeng kemaluan tapi nek pintune swarga 8 mergo kudu ditambah siji niat mata jangkem kuping tangan sikil kemaluan terus hati mane salat nek ra nganggo niat ora dadi tapi nek dosa ora niat dadi mulane pintune swarga niku 8 tapi nek pintu neraka pinten 7 wong sing wudune apik terus ndonga komplit niku wau pintune swarga 8 dibuka pelas tanpa ana halangan yadkhulu kang bisa mlebu sapa wong min ayyiha saking endine pintu 8 mau syaa karep sapa wong rawa ceritahu ing hadis muslimun sapa Imam Muslim wa qala lan dawuh sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki apa maca kelancar manutai sapa wong tawadhu aiku wudu sapa wong faqala mongko ndonga sapa wong ba'da faraghi sause rampunge ndonga subhanakallahumma bihamdika inni atubu ilaik kutiba mongko dicatet apa wudu sing apik sing komplit sadungane tekan subhanakallahumma dicatet firaqin ing dalam kertas sumaju ila nuli didadekake apa kertas sing dicateti ngamal wudu sing apik wau didadekake fi tabain ing dalem perkara sing disegel nduduhno nek iki barang istimewa. Mane sampean nek tuku apa-apa sing istimewa iku ana segele ra. HP nganggo segel. Nek tuku bakwan kan ora usah disegel kan. Bakwan kok disegel. Larang segele mbek bakwane. Fi tabain ing dalem disegel. Fala yuksar mongko ora bakal dipecah apa segel mau ila yaumil kiamati ngasek tekane dina kiamat. Indudono nek ngamal sing istimewa.
Bareng kiamat teko nembe dibuka. Iki lho ganjaranmu untukmu wudu. Iki lho ganjaranmu untukmu wudu. Karek eling wudu ping pirang ewu. Sak jerone ling urip niku. Rawan ceritahu ing hadis Al-Hakimu sapa Imam Hakim. Wa qala lan dawuh sapa Imam Hakim. Manutai wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi. Manutai sapa wong kara iku maca sapa surat Inna Anzalnahu ing surat Inna Anzalnahu fi Lailatul Qadar fi asari wudu yang dalam sak rambunge wudune wong marotan sepisan. Jadi nek bar donga niku wau terus maca Inna Anzalnahu fi Lailatul Qadar sepisan. Kana mongko ana sapa mau minas siddiqina digolongake wong-wong sing padha tememen imane. Iku nek le maca pisan. Siddiqin niku sapa? Siddiqin niku pangkat sing sak nginggile zuhud niku siddiqin. Zuhud iku wong sing atine ora kumantil marang donya. Ning ora menutup kemungkinan ijen duwe donya kathah. Lah siddiqin wong sing dak kepengen golek sing dheke wis ora sempat mangan. Dheke ora bakal bangun sing dheke ora sempat ngenggoni. Dheke ora bakal apa tuku sing wis ora sempat nganggo. Niku siddiqin. Jadi bukae iku anggere cukup dipangan sak anak bojone sedina ya wis esuk wis ora dipikir. Esuk ya urusan esuk. Niku siddiqin. Damel griya mboten ageng-ageng. Mergo griya niku nek agenge ngluwehi jumlahe wong sing manggon nang omah wau niku bakale ndadekno hisab. Tapi nek omah sing gedene jumlahe kamare orang ngluwehi karo penghunine niku namine pas mboten dihisab. Jadi nek jenengan duwe anak loro gawe omah aja ngasek kurang, aja ngasek turah. Sing pas pira? Kamare papat. Siji kamare bapak ibu, loro kamare anak. Nek anake telu berarti pinten? Kamare telu. Nek anake loro, kamare loro. Karo pakane telu diturai siji kanggo diniati nek menawa ana tamu nginep. Ngoten. Iku jenenge pas, ora kurang ora turah. Ya sampeyan nek anake loro kok kamare 5, turah siji. Anak loro kok kamare 6, turah loro. Nek kula anake 12 kudune nek gawe omah kamare 14. Jadi kaya perumahan. Mergo sak jumlahe penduduk diturai siji kangge napa? Nek menawa ana tamu nginep. Ngoten niku jenenge pas. Lah siddiqin ku sing pas ngoten niku. Ora gelem punjul. Waman utai sapa wong iku nek diwaca pisan benjing diwarna kelompoke para siddiqin. Nek ping pindho waman utai wong kara amaca ha ing surat Inna Anzalnahu marrataini ping pindho kutiba mongko dicatet sapa mau fi diwani syuhada ing dalem pembukuane wong-wong sing do mati syahid. Nek ping pindho le maca, nek ping telu wa man utai wong kara iku maca sapa wong ha ing Inna Anzalnahu salah satan ping telu hasyara mongko bakal giring hu ing wong mau Allah sapa Allah bakal digiring ma'al anbiya'i bareng para nabi. Wah, istimewa. Jenengan lagi umbal mobil bareng gubernur yang wong mbok critani ngene. Mobil pesawat bareng presiden. Wah, wis selfie sampeyan. Ora bakal ora. Lah digiring teng swarga bareng nabi. Wah, ya istimewa sangat.
Rawan cerita ing hadis Ad-Dailami sapa Imam Dailami. Melih termasuk sunnate wudu wa taslisu kullin lan ngaping teloni saben-saben amal wudu. Basuh rai ping 3, basuh tangan tengen ping 3, tangan kiwa ping 3, ngusap sirah ping 3, ngusap kuping kiwa tengen ping 3 ping 3, basuh sikil tengen ping 3, kiwa ping 3, ndungane ya ping 3. Ling maca inanjal lagi ping 3. Niku ya sunat. Kabeh mau diwaca ping 3 tur wat tawajjuh lan madhep lil kiblati marang kiblat fi kullin ing dalem sekabehane ngamal wudune. Ngeten iki nek duwe griya kok lokasine leluasa, upayakno setiap wudu iso madhep kiblat. Kecuali nek posisi tanahe ngepres diatur kok ora iso, wudune kok tiba madhep ngidul ae, ya wis pancen duwene iku. Ya. Tapi nek tanahe jembar iso diposisikan iku supaya setiap wudu iso madhep kiblat. Wirane pun kula terangaken nek gawe kamar nggih ngoten diupayakan. Nek sare niku mujure aja ngulon ngetan nenok Indonesia, tapi ngalor ngidul supaya mangke nek kempal garwa ora madhep kiblat, ora ngungkuri kiblat. Cerita di Mbah Hamid Pasuruan niku dirawuhno tengene setunggal acara dugi ngene sing digawe, aku tak seni sik ya nggih Mbah. Endi nggone diduduhno, dibuka WC-ne madhep ngulon. Langsung balik kok. Mboten iso Mbah, wis ora kudu. Gara-gara ne madhep ngulon. Anak kula jenengan wis ora urusan sampe ngulon ngetan. Nggih ta? Wali niku wonten niku lila ngempet. Kita melih termasuk sunnate wudu wa qarnun niyati lan bareng niat bi awalis sunani kelawan kawitane ngamal sunat al mutaqaddimati kang disii ala ghuslil wajhi ing atase mbasuh rai liusaba supaya melu diganjar alaiha apa ngamal sunat. Ngamal sunnate wudu sedurunge mbasuh rai iku napa? Setunggal ngumbah epek-epek loro. Nomor kalih kemu, nomor 3 nesep toya bareng banggone irung. Iku ngamal sunat sing dilakoni sedurunge mbasuh rai. Iku supaya dibarengi niat. Jadi niat ingsun sunnahe wudu. Mergo nek mboten diniati ling nglampahi sunat mau durung kecatet melu untuk ganjaran. Wa talaffudu lan ngucapno biha kelawan niat nawaitul wudu ali rafil hadasil asghari fardhan lillahi ta'ala. Terus lagi biur gelem ngimbahi nawaitul wudu'a niku untuk imbuh ganjaran. Mergo ngucapno nawaitul wudu kelebu sunnahe wudu. Oleh ngucap sirron kelawan ireh-ireh, batese ireh angger awake dhewe wis krungu cukup. Melih termasuk kesunatane wudu wa ta'ahudul huduni lan neliti pira-pira gautane wudu. Dadi berbiur terus diteliti ngeten, diratakno ngeten. Aja ger biur. Iku jenenge tanpa neliti gauta wudu.
Wa kadzalan semono uga disunatno neliti almuqu utawi panggonan blolok sing arah irung. Niki jenenge muk niki kalih niki. Niki dekokan niki. Jenengan nek merem dekoke kujih ketok. Mulane wajib teles nek wudu mergo ijeh ketok. Lah nek tepak mriki ana bloloke wajib dingetenake. Tapi nek ra ana sunat tetep sunat dingetenake. Ngoten. Lengetenake ngangge driji penuduh. Ngoten. Niku namine muk panggonan blolok sing arah irung. Walihadu lan panggonan blolok arah kuping niki. Niki nggih dikon ngetenake. Mergo biasane wong nek neraca loh niku kan asin. Endi asin iku kapan garing mesti ana bekase ngupil. Nah iku nek mboten dingetenaken li ana bloloke garing, mangke wudune nggih mboten sah. Senajan ra ana bloloke ngetenake niki entuk ganjaran sunat. Oleh neliti muk karo lihal bisa babati kelawan driji penuduh disunatno neliti ngeten mau idza lam yakun nalikane ora ana fihima ing dalem muk lan lihal ramasun apa blolok yamna kang ngalang-alangi apa blolok wusulal mai ing tumekane banyu ila mahallihi marang panggonane blolok. Lah nek teng pojokan mripat kiwa tengen niku ana bloloke wajib. Ling buak ngeten niki wajib. Wa illa lamun ora ana bloloke, tegese ana blolok. Wa illa lamun ora ana bloloke tegese ana bloloke fa wajibun mongko wajib neliti. Titik. Meleh termasuk sunnate wudu wa afdhu ma'il wajhi lan mundut banyu kanggo rai bi kaffaihi nganggo epek-epek lorone wong ma'an hale bareng. Dadi ngeten biur ampun ngeten siji separo ampun ngoten tapi biur langsung. Wa adamul latmihi lan ora anane nampeknone wong sing wudu bi kelawan banyu. Aja puyor kene ngasek do nyiprat wong sing wudu nok kiwa tengene melu kena. Dadi ling ngapyokno niku alon-alon. Titik. Meleh termasuk kesunatan wal bida'atu lan ngawiti fihi ing dalem basuh rai lengawiti bi a'lahu kelawan sisih dhuwure rai. Dadi dhuwur mriki mengisor. Aja diwalik kok ngisor diunggahno. Dadi kon dhuwur mengisor. Wa fil yadaini lan ing dalem tangan loro warijlaini lan sikil loro. Nek tangan loro karo sikil loro dikawiti bil asabi'i kelawan driji. Mulane nek jenengan ling wudu nganggo keran lho ngeten. Banyu ngeten dikocor terus dingetenake. Mboten ngeten. Umpama ngene piye? Oleh nek gelem ngene iku entuk imbuh ganjaran. Mergo iku sunat. Mangke sikil nggih ngoten, ling ngocor iku mulai driji tutup mengarep tekan ndure kemiren loro. Sikil driji tangan nggih ngoten nek ngawiti teka driji wa in sabba senajan ngesokake ali ing atase wong sing wudu ghairu sapa liyane wong senajan ling wudu ana sing nurai iku tetep nek gebyur tangan loro sikil loro ling ngawiti teka pucuk driji titik wa firra'si lan ing dalem basuh sirah bimuqaddamihi dikawiti kelawan bagian ngarepe sirah. Mriki terus ditarik memburi sret. Titik.
Melih termasuk sunnah wudu wa italatul hurrati lan dawaake mencoronge rai wa tahjili lan mencoronge tangan sikil. Asale makna hurrah iku bathuke jaran sing wulune putih. Tahjil iku kikile jaran papat sing mulai ndure telapak tekan dengkul rupane putih. Iku apik-apike jaran. Bahasane wong Jawa kuno jaran plongko. Yaiku sing bathuke putih, sikile papat, kikile putih. Iku apik-apike jaran. Liyane kadang ana ireng biur utawa abang biur utawa kuning biur utawa ireng campur putih. Tapi sikil papat karo bathuk mencorong padang putih. Lah iku dienggo istilah bathuke wong sing wudu raine karo tangan loro sikil loro. Iku nek wudu dikon ndawakno, maksude nek basuh rai aja dipasno rai tapi dibleberno mengiwa menengen mendhuwur mengisor. Ning ana batese, ora kok wah aku besok ben raiku mencorong. Aku nek wudu aja tak celupno pol jendil ben mencorong sak jendil-jendile ora ngono. Batese dhuwur mbun-mbunan, batese ngisor bulu. Batese tengen kuping loro kiwa. Tengen kuping tengen, kiwa kuping kiwa. Jadi ora kok terus mbok bleberno sak awak, sak sirah ben padang kabeh mboten. Ana batese. Mriki mbun-mbunan, tengen, kiwa, kuping loro ngandhap bulu. Iku ditelesno kabeh, aja dipasno sak rai. Batese tangan, bau niku ngulik nginggile sikut dugi nggen nyandak pundak nih, iku jenenge bau. Batese sikil, betis niku kentol. Aja wah besok sikilku ben mencorong, aku nek wudu tak gebyur pol selakangan. Mboten ngono, ana watese. Qala Rasulullah dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh, inna ummati, temenan setuhune umatku yud'auna iku bakal ditimbali sapa umatku yaumal qiyamati ing dalem besok dina kiamat ghurran hale mencorong wajahe muhajjalina lan mencorong tangan sikile min asaril wudu sangka bekas-bekase toya wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi bekas toya wudu niku mangke teng akhirat medal sinare. Mulane faman mongko te sapa wong istata iku mampu sapa wong ayutila yen to ndawakna sapa wong hurratahu ing mencoronge wajahe falyaf'al supaya nglakoni sapa wong. Mulane selama ijeh ana kesempatan waktu banyune ya ana, nek basuh rai bleberno ngiwonengen ngisor dhuwur. Rawan ceritahu ing hadis sapa Asy-Syaikhani sapa Imam Bukhari Muslim. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tablughu bakal tumeka al-hilyatu apa perhiasan minal mukminina sangking wong-wong mukmin besok tangi sangka alam kubur wajahe sing ketok mencorong wapi, tangane loro sikile loro iku sepira haitsu yablughu sekirane tumeka al-wudu apa banyu wudune aja dipasno. Rawa cerita hadis sapa Muslimun Imam Muslim titik. Wudu niku nek dipasno alon-alon butuhno wektu kathah lho. Kita niki sing mari ora komplit dari sunah-sunahe jarang dilakoni.
Yang ripik mlayu. Biasane angger wudune ngono salate nggih ngono. Mergo wudu niku nggawa pengaruh teng salat. Mulane wahyu tentang wudu karo salat dibarengno sak ayat. Idza kumtum ila sholati fagsilu wujuhakum. La fagsilu wujuhakum pol mburi niku nerangno wudu dibarengno karo salat. Mergo nggawa pengaruh. Kapan nalika wudu alon-alon sunnahe dikompliti mangke salate nggih alon-alon. Sunnahe komplit. Nalika wudu kok khusyuk, atine namung manteng dateng Allah, mangke salate nggih khusyuk. Iku nggawa pengaruh. Titik. Rawa cerita ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Malih termasuk sunnahe wudu. Watayamunu lan nengen ku maksude dhisikno gauta tengen. Sing gauta mau perlu didhisikno sing tengen. Nek sing ora ana perintah ya aja. Contoh napa mbasuh rai, aja pipi tengen sik separo, kemudian pipi kiwa sik separo, ora usah ngoten. Rai bareng. Ke mlampahe Kanjeng Nabi ngono. Ora tahu Kanjeng Nabi nyontoni pipi separo sing tengen sik, pipi kiwa sing keri mboten. Dhisikno gauta tengen titik. Wal wilau lan nuli-nuli niku nggih sunat. Batese nuli-nuli sepundi? Nalika gauta sing pertama durung ngasek garing wis nyandak gauta sing kedua iku jenenge nuli-nuli. Basuh rai durung garing nyandak basuh tangan loro. Lah nuli-nuli niku namung sunat boten wajib. Mulane upama jenengan ajeng teng Semarang. Wudu teko kene basuh rai tok teko Masjid Panjunan. Terus numpak mobil weng tekan alun-alun Kudus basuh tangan loro. Numpak mobil neweng tekan alun-alun Demak ngusap sebagian sirah. Mobil tekan Masjid Semarang lagi basuh sikil loro. Kengeng asal mulai Panjunan tok Semarang urung lakoni perkara sing batal wudu. Lho ki mau wudu te angger basuh sikil tok lho wis tak cicil kawit kok ngomah kok. Oleh. Tapi nek lagi tok Demak wis ngentut ayo kudu mulaine teko rai. Titik. Melih termasuk kesunatane wudu watar kut takallumi lan ninggal ngomong. Wudu karo ngomong biur, sesuk sida mangkat jam pira? Biur, aku enteni yo. Niku makruh ngoten niku. Sunahe ora ngomong, ngasek sak rampunge wudu. Wal isti'anati lan ninggal njaluk tulung. Aku turai re tak wudu ngoten niku ora entuk kesunatan. Watan syifi lan ninggal ngandui. Nek bar wudu aja diandui. Iku entuk imba ganjaran. Apa sebabnya? Ngetokno bekas-bekas ngibadah iku untuk ganjaran. Jadi ijeteng drodos ngoten niku malaikat nyawang, wah demenakno wong iku. Bar wudu raine jedog gembrodos. Allah nggih seneng nyawang wong bar ngibadah ijeh diketokno. Aja diandui. Wan nafdi lan ninggal ngipatake. Contoh ngipatake bar wudu dingatenake. Ngeten iki jenenge ngipat-ngipatno. Ora usah ngoten untuk ganjaran, untuk iboh ganjaran. Bila hajatin tanpa ono hajat. Nek ono hajat ora makruh. Contoh ketisen, wah wangger wudu rasane betiting. Bar wudu langsung mek anduk cepet-cepet diusapi, mboten makruh. Mergo ono hajat.
Melih termasuk sunai wudu wa tawakkir rosyasi lan jaga ciprate banyu. Dadi ling wudu niku nok nggone panggonan sing dijaga aja ngasek doyane nyiprat terus balik ring awake wong sing wudu. Cok nimbulake was-was. Ya pemene nek anjen wonge wis jatah ana was-wase wah terus ling gebyuri sikil ora barbar kuwatir nek najis. Wong was-was iku lucu kok wong ora ana wong nguyon kok kono kok kuwatir nek najis ku piye. Ya ora ana nguyon kok kono ya ora bakal ana najis. Titik. Melih kesunatane wudu wa wad'uma lan doko wadah ya tarifu kang nyeduk sapa wong minhu sangka wadah mau lendoko an yamini nok sisih tengene wong sing wudu. Nek jenengan le wudu nganggo banyu sing dicedhuk iku nok ndokok nok sisih tengen ngoten. Dadi sing nyedhuk tangan tengen sing ngosoki tangan kiwa. Dadi biur ngoten. Campene niku ngoten. Tapi nek sing dicurno wa malan ndokok wadah yusobu kang disokake dicurno apa banyu minhu saking ma lendoko an yasari nok sisih kiwane. Tapi nek sampean ling wudu nganggo ceret cur ngeten niku campene ling ngecurno tangan kiwa ling ngosoki tangan tengen ngeten. Nggih nek ora percaya engko buktekno. Engko kepenake tur ngono. Mergo Kanjeng Nabi nganggo wahyu. Mane mesti pas. Lah wahyu iku sangka Allah. Allah ngukur awake manusa kaya nek model wudu kok nyeduk, sing nyeduk tangan tengen, sing ngosoki tangan kiwa. Tapi nek wudu model dicurno, sing ngecurno tangan kiwa, sing ngosoki tangan tengen. Ngoten kok dibahas ku piye Islam ku komplite ngasek kaya sebabe wahyu liyane Islam kan ora agama. Namun kebiasaan sing dilakoni. Lho kok muni nek liyane Islam agama sing dawuh Allah. Ngono mengko nek ora tak dasari sing dawuh Allah, ora aku iso dicekel. Mergo Qur'ane innad dina indallahil Islam. Agama sing diridai Allah ku ya siji tok Islam. Mulane ndak iso liyane mbok kon komplit ku ndak iso wong sing gawe aturan ora Allah kon komplit piye. Titik. Melih termasuk kesunatane wudu wasyar bulan nginum min fadli wadu'ihi sangka turaan banyu wudune wong. Nek jenengan purun niku malah nek kulah masjid kan berarti go wudu wong beraran niku. Usah ngombe teng mriku. Niku dadi tombo. Zaman Mbah Arwani gerah kan dangu gerah. Gangsal tahun mboten lepat. Kurang lebih. Iku setiap wudu ditadai. Ngantos sakniki toyane isih. Biasane sing do gadah sakit sing parah disuwunake berkah nyuwun toya sisa wudune Mbah Arwani niku cok diparingi. Kula zaman kecelakaan nggih disuwunake mriku alhamdulillah diparingi. Sak botol alit sing sak menten niku. Diunjuk. Pancen sunat ngombe turane banyu wudu. Niku nate tak praktekno bolak-balik. Wonten ibu-ibu muslimat malah pengurusnya tenggene kula dadi nyuwun dina terus matur nuwun sewu nggih payi kula jenengan paringi tamba jenengan sakit napa wong saged dugi mriki nggih ketoke dugi mriki ning kula niki sakit kula terus eling niki nggih tak damelaken toya wudu terus di Fatihah.
Kula wudu wajahe tak gebyur-byur terus kalih beto gelas tak tadai ngeten sing do kotos teko janggut niki. Kedhi tapi mboten kathah. Tangan tengen tak pundhut pirang totos, kiwa pirang totos. Nek sirah diusap kan ora kotos, tak gebyur sithik terus tak tadai. Tekan sikil nggih ngoten. Nabi sikile kula bar wijik ruwesi. Nggih. Tak gebyur tak pundhut pirang totos. Sithik sak pucuk gelas sing paling ngisor niku. Terus tak tambahi toya wantah. Tak Fatihai mergo dasar sing nomor loro Al-Fatihatu 5 quri'at lah. Jadi Fatihah iku khasiate sesuai niate nalika diwaca. Tak ken minum. Lha niku bareng acara saged dugi lho jenengan pun sehat Bu. Alhamdulillah pun waras. Niku barokahe toya wudu. Lho niku dipindhani malih. Rencang kula, rencang guru diniyah niku bapake sakit pas poso-poso wayahe buka ngoten niku tengene kula nyuwun toya kangge bapak. Bapak pun 5 dinten mboten dahar. Wah wis parah iku. Terus tak gekno toya wudu malih. Mergo wis parah ya toyane wudu tak gekno rada akeh. Tambahi toya wantah sak aqua sing tanggung niku. Iku nggih ngoten luar biasa niku. Bakda tarawih diombekno niku bar subuh wah langsung mati. Muadine ra karuan niku. Lho aneh bareng mati kok Pak Asnawi matur nuwun sampun. Sampeyan ya ngono. Nek ngrumati bapake suwi sedo alhamdulillah ra. Tak sampean golekno donga ben umure dawa. Kula kok ora percaya nek mbok dongakno donga ben umure dawa. Mergo nek anak ngrumati wong tuwa sing diangen-angen cepet sedo kira. Beda nek wong tua ngrumati anak sing diangen-angen ben umure dawa senajan anake lara terus iku nek wong tua. Nomor loro nek wong tua ngrumati anak ora tau diitung entek pira. Ning nek anak ngrumati wong tua sithik-sithik diitung entek pira. Ngono aja kepengen swarga ae. Masya Allah. Jadi ngombe turan wudu niku nggih sunat. Titik. Melih termasuk sunat wal ijtihadu lan nemen-nemeni fi isbagil wudu'i ing dalem oleh nyempurnakno wudu. Khususe nek wayah musim sing dingin. Niku aja ceket-ceket ben libar, tetep sing alon-alon. Disempurnakno. Qala Rasulullah dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La yusbihu ora nyempurnakno abdun sapa seorang hamba al wudu'a ing wudune ora ana liya nek ana wong nalika wudu gelem nyempurnakno ora ana liya illa ghufira kejaba di ngapura lahu kedue wong mau ma apa dosa taqaddama kang wis dhisik apa ma min dambi saking dosane wong mau wa malan dosa ta'akhkhara kang kari apa ma dosa napa dosa alit niku dingge wudu kapan wudune apik komplit di ngapura Allah. Tapi nek dosa gede kedah wonten tobat khusus. Tur tobaté dosa gedhe iku disesuaikno karo bentuk dosane. Ngoten, nek dosane nyerikno atine tangga ya lem bales leng tobat bungahno atine tangga. Titik.
Mele termasuk sunnate wudu waros sumain lan nyipratno toya baina izari antarane sarunge wong. Izar iku ora kudu sarung, pokoke pakaian sing mulai udel mengisor iku jenenge izar. Tek celana, tek sarung. Mulai nek bar wudu mundhut toya kedhik terus dikebyurno selakangan. Piyur ngoten. Tujuannya apa? Kanggo nolak godane setan sing ngojok-ngojoki was-wasen. Mulane bar wudu dikon ngebyur sithik, mangke nek tekan njero masjid lho. Selakanku kok telesmu aku ndak kena uyahno. Mau apa bar tak ciprati. Langsung setane lunga ndakek wong iki. Tapi nek sampean orang mbok kebyuri terus lho selakanku kok teles iki ndak kena uyahno, akhire mamang mulai salin celana, salin sarung. Akhirnya kecantol penyakit was-wasen niku. Semono uga disunatno nyiprati panggonan pakaian sing andhap kaba'dis tinjain kaya dene sakwuse cebok. Bakdo cebok nggih ngoten diken ngebyuri kedhik. Qala dawuh sapa Rasulullah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh nyeritakno malaikat Jibril. Ata rawuh ni ing ingsun Jibrilu sapa malaikat Jibril fi awalima ing dalem kawitane wahyu uhiya kang diwahyuake apa ma ilayya marang ingsun. Fa'allama mongko mulang sapa malaikat Jibril ingsun al-wudu'a ing wudu. Wahyu pertama niku wudu. Lu hari salat Kang, lho ngeten maksude. Bentuk ngibadah sing diwarahno pertama niku wudu. Salat wis ditampa wahyune ning Kanjeng Nabi urung mulai salat niku zuhur. Sebabe rawuh sangka Isra Mi'raj iku subuh, ngadepno subuh, tapi hurung diwarai carane wudu. Mulane zuhur durung salat. Ngoten. Subuh durung salat. Kanjeng Nabi mulai salat napa? Zuhur. Mergo ngenteni diulang wudu riyin. Lah nalika malaikat Jibril rawuh mulang wudu, Kanjeng Nabi cerita. Fa'allama mongko murui mulang sapa malaikat Jibril ni ingsun al-wudu'a ing wudu. Falamma faragha nalika rampung sapa malaikat Jibril al-wudu'a ing wudune bareng badha wudu akhadha. Mundhut sapa malaikat Jibril ghurfatan ing sak cawuk minal ma'i saking toya. Fanadduha mongko nyipratake sapa malaikat Jibril biha kelawan toya sak cawuk mau farjahu ing arah farjine malaikat Jibril. Niki aja salah paham. Lho jari malaikat ora lanang ora wadon, kok malaikat Jibril bar wudu nyiprati toya ring arah farjine. Kok upama malaikat Jibril manusa iku sing diciprati arah farji ngoten. Malaikat Jibril ya ora nganggo farji wong ora lanang ora wedok. Nika nek bar traweh zaman kuno kan diwarai nika rengeng-rengeng. Malaikat iku kaulane Allah, ora syahwat, ora nafsu, ora lanang, ora wadon, ora ngantuk, ora turu, ora dahar, ora nginum, jinise jisim alus bangsa nur. Ndek cirek saiki ngono-ngono udah hilang karepe dhewe. Jadi tanpa syahwat, tanpa nafsu, ora lanang, ora wadon. Lah iki kok hadise ngono. Lah piye ling nyeritakno nek ora ngono? Jadi malaikat Jibril ku ling nyipratno, kok seandainya malaikat iku manusa, iku sing diciprati arah farjine.
Rawa cerita ing hadis Ahmadu Sobim Ahmad wal Hakim lan Imam Hakim ite. La ora disunahake mashur raqabati apa ngusap gulu. Maksudnya ngeten bar basuh wajah terus dengan ngetenaken niki ora entuk kesunatan. Mboten enten perintah. Mboten. Biasanya kan ngoten ya. Barbiu terus tangane celupno ngeten gosok-gosokno gulu mubeng niku mboten enten perintah. Semono uga wa du'aul a'dha lan ora disunahake ndonga saben-saben gauta wudu. Cuma niki perlu tak terangno. Nek cara Imam Zainuddin sing kitab niki Irsadul Ibad ndonga gauta wudu mboten disunahake. Cara Imam Ghazali disunahake. Nah, ngeten iki jenengan melu sinten? Melu pendapate sinten? Nah, kari ndelok ra nek ra apal ya ora usah melu Imam Ghazali. Nek apal ya melu Imam Ghazali. Aku sih melu sing ora sunat. Bareng ditakoni jebul-jebul mergo ra apal. Padha karo wong sing moh kunut kan gara-garane kan kathah sing mergo ora apal. Ora tek piye jebul bareng diurus ora apal. Nah iku Imam Ghazali nyunahake. Mergo terkadang wonten ulama niku sing nek nganggo dasar cok nganggo ilmu kasyaf. Niku wonten ahli tasawuf sing wonten nganggo dasar ilmu kasyaf. Lah Imam Zainuddin ningali zahire hadis mboten enten ngoten. Ning ya tetep luwih apik ana ndongane wong ndonga kok ngene. Kula ya milih sing sunat ndonga wong kula apal. Pertama jenengan nek badhe wudu napa wau pertama kali ngumbah epek-epek loro nggih. Nyekel toya terus dungane Allahumma inni as'alukal yumna wal barakah wa a'udzubika minasyu'mi wal halakah. Niku nalika ngocor epek-epek loro utawa nyelup nono jeding epek-epek loro niku dikosoki terus ndonga niku wong Allahumma inni as'alukal yumna wal barakah wa a'udzubika minasyu'mi wal halakah. Mangke terus kemu nalika kemu ndongane Allahumma arihni raihatal Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadati. Niku kemu mangke terus ngeset toya dhateng irung Allahumma arihni raihatal jannah. Mangke nek ngebresno ngoten wala turihni raihatan nar. Mangke terus basuh wajah biur Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuhu awliyaik wala tusawwid wajhi yauma taswaddu wujuhu a'daik. Mangke terus basuh tangan tengen Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisaban yasira. Nek basuh tangan kiwa Allahumma la tu'tini kitabi bishimali au mi wara'i dhuhri. Woten ngasek pol bar wudu terus donga asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar abduhu wa rasuluh Allahumma ja'alni minat tawabina sak terase niku wae. Lah Imam Zainuddin derek sing boten nyunahake ngasek diparingi komentar wa amma hadisuhuma ana ponte hadis sing nerangno ngusap gulu lan donga saben-saben gauta fa maudhu'un mongko iku hadis maudhu au syadidu du'fi utawa bangete dhaife hadis. Akhirnya disimpulno kali Imam Zainuddin fala yu'malu mongko ora usah diramalake bihima apa loro mau rupane ngusap gulu karo ndonga saben-saben gauta wudu.
Lah wudu sing sempurna nggawa pengaruh salat ya sempurna. Pae nek wudu sing alon-alon diteliti sing temenan nalika wudu atine fokuso emuto dateng Allah. Jenengan nek nyepeng toya niku leng emut Allah piye? Banyu ngono tok. Sampan macak diangen-angen ya banyu. Rasane yo ngene. Medun teko langit. Banyu sing utahno pati yo ngene iki, sing utahno Kudus yo ngene iki, sing utahno Mekah yo ngene iki. Rasane yo ngene iki. Sak donya kene nek sing ketotosan kecek kurma kok metune kurma. Manise manggone nok dhuwure semono. Lewat gagang. Ling lebokno mulai tekan jero lemah disedot mendhuwur mlebu ring gagang mentul dadi krama muanise kaya ngono. Masyaallah dikei kulit angger kulite urung lecet mbok pirang dina ae ya aman. Kabeh buah ngoten. Engko nek sing kena udan kuwaci metune napa? Semangka. Masyaallah. Gagange karo wite cuwilike semono lho wae kok gedene semono. Jero banyune kemromos nek sing wabung ya ngesek wabung mongko gagange mbok potes iku ora ana abunge belas getene. Ya ora ana manise belas iki. Banyune padha karo banyu sing nggo nyirami krai. Sing nggo nyirami tebu. Yo Allah gawe banyu kaya ngono. Iku nek gelem mikir ngoten ndak ya khusyuk wudune. Nah, wudu beto pengaruh tenggene salat. Qala wallahu a'lam. Maulaya shalli alif iman bada'ala bibika khairil khalqi kullihim huwa habibul ladzi turja syafa'atuhu Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya dzal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alimna ma yanfa'una wanfa'lana ma 'allamtana warzuqna ilman nafi'a wa amalan salihan mutaqabbala. Taqabbal wa awsil sawaba ma qara'na wa ma tasaddaqu biha li arwahil madhkurin fi hadzal majlisil mubarak. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum waj'alil jannata maswahum wa naqlihim minal khataaya kama yunaqqas thawbul abyadu minat danas. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa iki?